setan dengan jenis ini tidak bisa godho. Mergo sing melarat ra iso dididik hasud tomak, sing sugih ra iso dididik iku wong-wong sing cara berpikir ibadi, ngerasa setiap saat kawulane Allah. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate disebut teng Quran kecuali nganggo bahasa napa? Ibadi. Abdi ibadi. Mulane teng Quran itu sederhana, kepen mlebu swarga niku gampang cara Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wis aku iku madhep pangeran. Ila itu menuju, ya. Ila itu wis aku nak kepengen mati husnul khotimah, cobalah kamu menuju Tuhan radiyatan mardiyah dengan mental legowo, ridho mek kabeh kodok dari pengiran. Ridho dimulai dari wong cilik, ridho dari wong cilik, dari wong gede, ridho dari wong gede, tidak ada keangkuhan, tidak ada kemewahan. Radiyatan mardiyah. Misalnya kados kula zaman dadi wong cilik iso mangan wis seneng, bareng dadi kiai gede sandal harus ditata tersinggung, kadang wong kurang hormat tersinggung malah lara kabeh. Umat model ngene tak ridani, misalnya umpama luwih elek dibangane ya tak ridho ora modal kok emoh. Radiyatan mardiyah. Terusane sebuti fadkhuli fi ibadi. Maka prosedur pertama untuk masuk surga, masuklah dalam kriteria hambaku. Fadkhuli napa? Fi ibadi. Lagi wadkhuli napa? Jannati. Orang kalau sudah merasa kemawulan yang Allah itu pasti kayak di surga, karena dia merasa hanya dengan Allah. Jika rezeki yang ngerasa wae Allah, lagi jika rezeki yang ngerasa kersane Allah, sehingga dialeknya dia nyaman. Dialek dengan kehidupan, dialek dengan hukum sosial itu nyaman. Tapi ada uang ngerasa jadi Fir'aun, jadi pangeran malah loro. Uang be aku kok ora hormat karepe piye? Lho kowe kok nebak karepe uang? Wong liya dikarep dhewe to. Uang kok nebak karepe uang? Wong liya dikarep dhewe. Aku wis ngetake wangi ngene jebule gak dimatur nuwun. Padha kono perasaane yo ngono. Jika kamu bisa nuntut situ juga napa? Nuntut. Mane kadang wong bangga, aku ora butuh kowe wae kok kowe mlete mbek aku. Lah kono pikirane yo padha ora butuh kowe. Sebalike. Iku gara-gara kowe memaksa diri dadi Fir'aun, dadi wong sing ngatur kehendake wong li. Akhirnya kena nebak-nebak. Mau ketemu aku ora takok, dimaksud piye? Ketemu toko ora takok, dimaksud piye? Nak ora takok, dimaksud kok pengen ora takok, ngono wis gampang. Senengane kok nebak-nebak. Malah ditebak-tebak. Maksudnya piye? Ketemu aku kok gak takok. Ya maksudnya kepengen kok gak takok. Nah, salahku apa ya nganti ra ditakoki? Ya salam ketemu. Mung ora ketemu ya ora roh nek ora ditakoki. Seneng ada kok nebak napa? Lha kula niku biasa nggih ngalami basaria. Misale kula nembe salah paham mbek bojo kula diamuk, kula nggih biasa. Salahku apa bojoku ngamuk? Ya salahe dadi bojo, kok ora bojone iso diamuk. Masa bojo bojo ngamuk wong liya. Aku ora pokoke dhuwit karep piye ora mungkin to. Ngamuk kowe mergo dianggap bojo. Dianggap bojo kok tersinggung. Paham ya? Karena tidak mungkin bojo njaluk duit mbek wong liya, malah selingkuh to nek njaluk wong liya. Pira-pira bojo nyentak-nyentak kowe njaluk duit kowe, artinya nganggo kowe cek bojo. Mau berpikir positif apa susahe. Nek bojo ngamuk, piye to Pak ora tau mbok dhuwit. Cek apike kowe aku wis suwering ra tau iso ngekeki jek mbok percaya cek iso ngekeki. Cek saleh kowe wis ngerti bolak-balik nek njaluk ra kasil cek njaluk wae. Cek saleh kowe. Apik tenan kowe saleh tenan. Apa susahnya sih kita berpikir positif? Agama itu mengajarkan kita husnudzon. Malah ora. Yo lah jaluk ora ngerti aku dhewe susah. Jajal ibu jem datang, ya wis tak jaluk tanggaku. Jaluk wong lanang liya ora malah jantungan. Agama itu mengajarkan begitu. Lha iku setan nak ngadepi tiyang sing mudah syukur, radhiyatam itu pengapesan tenan. Lah carane ridho be Allah itu gampil. Iku lho balik teng ilmu hakikat. Nak cara syariat nglawan setan wae, tapi nak cara ilmu hakikat gampang. Jadi ilmu hakikat setan tuh mindilu hadhihi dar. Iku kaya elak. Cara napa iwak niku kaya iwak napa? Sapu-sapu. Mindilu hadad dar. Setan mau kaya tisu. Kaya napa? Tisu. Jadi setan menguntungkan kita. Jadi cara ilmu hakikat mindilu hadhihi dar. Wong setan yo goblok. Jadi ilmu hakikat setan yo napa?
Setan itu bentone kan ngene. Ketika dekne ngajakno permohonan, sumala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktsarahum napa syakiri. Gusti berhubung kula pun jenengan laknat. Bani Adam tak godha kok ngarep kok mburi kok kiwa kok tengen. Pokoke ngarep mburi kiwa tengen. Wis ngono tok ta nggih mun Gusti. Nyongkone karep mburi kiwa tengen wis sempurna. Jare pangeran ngandani Adam, setan itu bento. Mergo dhek iku mau gawe tager kok ngarep mburi kiwa tengen. Padahal arah paling vital lu ngisor mek napa? Dhuwur. Dhuwur artine kita bertaut be Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Ngisor artine kita tawadhu. Iku ngrasa di perasaan kemawula. Mulane pangeran mari Adam, setan ku bento. Setan ku bento. Mulane dekne ngenes nganti saiki dekne sadar bentone niku. Paham ya? Mulane Sayyidina Umar nate, Sayyidina Umar paling pinter ngadepi setan. Carane ngene, kodrate manusa ku diakoni. Misale ngeten. Wong rawong ayu kan syahwat, nggih birahi. Saya rondo ayu syahwat, rawong ayu syahwat. Syahwat itu kan cara teori rawan zina. Ana sahabat takok, "Ya Amirul Mukminin, ketika saya melihat orang cantik itu kan syahwat. Apa cara jenengan tuh syahwat itu kita mohon sama Allah supaya dihilangkan? Apa biar begitu tetap napa? Syahwat." Jawab Umar kuwi wong goblok. Ya ben tetap syahwat. Sing haram kan zina, syahwat kan gak haram. Lah maksudnya sebuti ya Amirul Mukminin, lah nek ora syahwat ora ditulis ganjaran ninggal zina. Ora iso wong misale ganjar sampean. Orang ini orang baik karena tidak pernah zina sama kambing, sama ayam, sama kebo, sama nganti ditulis kita ganjaran gak zina mergo kita duwe syahwat. Lah mestinya cara ngadepi setan ngoten, misale kowe syahwat mbek wong wedok birahi. Kowe mestine ngomong ngene mbek setan. Setan untungnya aku sahabat, jadi sekali gak zina kan ganjaran. Karena tidak mungkin kita digajar pangeran mergo gak zina mbek pitik mbek kebo, mergo ora ono syahwat. Artinya perangkat syahwat itu awal dari kita diganjar. Nah itu yang dimaksud ilmu hakikat setan mindi itu hadadar. Justru karena kita syahwat sekali iso ngekang ganjar. Lah kira syahwat ora ditulis ganjaran, mosok kowe ditulis wong iki ora tau selingkuh mbek saka, ora tau selingkuh mbek tiang. Ndak bisa karena ora ono syahwat. Lane cara teng hikam ditulis nafsu kamati yatuka farfubiha. Sing nyampekno kowe ning pangeran yo nafsu. Mulane nafsu harus kamu kelola secara baik. Mergo lewat nafsu ini kita untuk ganjaran. Mulane tegere hikam diterangaken laula maya dinun nufus mata haqqaqa sairus sair. Umpama ora ana nafsu iku ora ketara, wong goleki pangeran ora ketara. Mulane setan itu gampang. Setan itu gampang kalah-kalahan ini. Kita nganggo napa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawulaku sing rasa kawulaku iku ora bakal kok iso nguasai. Mergo dekne bertaut ambek dhuwur mbek ngisor. Ngene iku tawakale mbek Allah dhuwur, tawaduke nggih napa? Dhuwur. Iki penting kula aturaken. Mergo setan itu dia itu hanya berpikir nafsu itu digunakan untuk jebak. Makanya cerita paling nyata Nabi Yusuf. Ini rungokno nggih canom-nom ben bangga. Nabi Yusuf ku nabi. Nabi itu cara kok edah maksum ora dosa. Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ana Joko nggo ganteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basaria selingkuh kan tinggi. Joko ya kepengin roh rasane wong wedok. Wong setengah baya ora kepengin roh rasane Joko kan ganteng. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah terjadi napa walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariyah Yusuf yo pengen ngrasakno Zulaikha, Zulaikha pengen ngrasakno Yusuf. Tapi justru lewat kepengin itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dia langsung diangkat jadi nabi. Modal Melayu jadi nabi dulu. Paham? Kadzalika linasrifa anhu su'an apa wal fahsya. Kowe tahajud setahun rong mesti iso dadi nabi. Tidak melayu kok selingkuh, paham ya? Iku sak pelayonan iso dadi napa? Nabi. Lho niki tenan.
Bareng Nabi Yusuf berhasil menghindari sinten Zulaikha, kadzalika linasrifa anhu awal fahsya, langsung untuk status innahu min ibadinal mukhlasin. Modal melayu, modal apa? Melayu. Modal melayu. Artinya gara-gara punya nafsu dekne pengen ngrasakno Zulaikha, tapi dekne mengendalikan nafsunya bisa lari jadi nabi. Mulane ketika Kanjeng Nabi sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Iku ana sing modal wa rajulun da'atu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Ana wong sing sampeyan ning ora-ora masar untuk iyup-iyupan sing wong liya rantuk. Yaiku wong pitu. Termasuk wong sing tau dijak selingkuh terus muni ini akhafu. Ya modal gak gelem iso dadi wali. Kita tahajud 10 tahun mesti dadi wali. Tina gak gelem selingkuh pisan dadi wali. Modal karena apa? Punya nafsu. Justru karena punya nafsu saat mengendalikan langsung tol. Nah mulane setan nangis, angger ana Bani Adam nangis. Kowe duwe nafsu iso tobat, kowe iso salah iso. Nah aku ora iso tobat. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki setan wis entek ngamek oleh kepengin tobat ya pengiran. Nabi Ibrahim nanti dipethuki gak sanggup. Nggih, Nabi Nuh mboten sanggup. Terakhir Nabi Musa sing sanggup ngajakno proposal tobatin apa? Setan. Mergo setan menes, ndekne ku kiyak-kiyok. Akhirnya diajakane pangeran, "Yo, jare Allah kowe iso tobat. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane ada." Setan umat setan. Terus asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayyan. Ya man urip ora geduga sujud, apa meneh saiki semah? Mati. Faham ini perlu kula aturaken. Jadi inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Orang sing ngrasa kawula. Ngrasa kawula itu sekarang juga, detik ini juga. Jadi misalnya sampean ngrasa ibadah, wah muga aku sugih ngono iso sedekah. Keliru sampean. Nah sampean lagi melarat ra iso sedekah ora usah ngeluh ngono. Wong ganjaran kula jenengan ngajar kula melarat ibadah kula sakniki nggih sabar ridho mek kodok kodare jeneng. Malah keliru kowe kepengen ganjaran sedekah, malah nyolong wae wong. Utawa dana negara proposal sawangane liwat kue terus kue sing sudah malah manipulasi gitu. Niki perlu kula aturaken teng mriki sekarang itu ada fenomena itu tadi. Setan itu menggoda kita lewat kasta-kasta yang kita ciptakan, lewat hukum-hukum modern yang kita ciptakan. Kita lupa bahwa hubungan kita dengan Allah itu langsung, nggak lewat ulama, nggak lewat wali, nggak lewat siapa-siapa. Hubungan kita dengan Allah itu langsung. Bahwa memang dipandu ulama, dipandu wali itu ya, tapi hubungan kita dengan Allah itu apa? Langsung. Sehingga saat kita ketemu wong minta-minta ya khitabi Allah fa amasaila fala tanhar. Sehingga ketika kita ketemu wong utang dan yang diutangi ku ya khitabi Allah nak pancen penting ya utangi. Kok saiki ya akeh wong utang kepentingan sing ora mendesak ya akeh wong melarat kok utangi nggo modal. Padahal sing sugih dhewe ape modali proyek ya ora kel. Kula balik inna ibadi laisa laka alim napa sultan. Sebab itu ulama hakikat darani setan mindiru hadhihi dar. Mau dadi lap, dadi tisu. Nggih dadi lap, dadi napa? Tisu. Iwa gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengen selingkuh mbek Zulaikha, kemudian dia sadar itu dari setan lari. Gara-gara lari dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang itu wau gara-gara dia diajak zina ndak mau. Langsung dia jadi wali, termasuk uang sing diyupi-yupi pangeran ya maladillah napa terus wonten malih teng hadis sahih ben sampean tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiyang sing terjebak dalam gua. Dia terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawassul bisolihil amal nggih. Niki teng hadis sahih bisolihil amal. Sing sitok nu modale gara-gara selingkuh ra sida niku. Dekne duwe misanan ayune ra karuan. Dirayu ora tau gelem. Suatu saat si perawan sing wayu iku melarat kere, ora kelar mangan wong tuane lara, walhasil kere. Isane makan aja tulung canom iku. Padahal canom golek ngenteni momen iku. Bolak-balik ape dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora. Saking saleh cah wedok. Bareng wong tuane lara dekne dhewe darurat walhasil butuh utang sekian dirham. Ya sekian apa? Dirham.
Ya dia macam hidung belang. Iya gelem tapi syaratnya gelem. Jadi tak utangi. Jadi aku gelem tapi syaratnya kayak gitu. Saking darurat canom itu akhirnya gelem. Cawe itu gadis itu akhirnya mau. Iya. Ya, iya. Kau demi nolong ibuke nolong awake dhewe. Ini tentang hadis sahih lho, hadis sahih. Falam maqa'atu baina syu'abil arba kahali rajuli. Qultu fi nafsi. Terus cawe itu mau qolat ittaqillah. Jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri. Falam maqa'atu baina syu'abil arba. Gamane sekarek ngeblesno, dekne dielingno sing wedok ittaqillah. Dia terus wedi pangeran tenan. Melayu deh. Langsung diangkat jadi wali, modal melayu. Lho boten artinya setan kayak apa ngenes godo wis tok kono ape finish. Sekali batal iki diangkat jadi wali. Lah niku pas dene teng jero gua terjebak kan ngoten dongane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut engkau, maka ringankan beban saya. Fan farajat furjatun, akhirnya diparingi kejem. Nah soleh kita kan soleh kaya tahajud poso kan urung teruji soleh wong gelem. Nah wong gelem ke melayu mbok terusno kan urung teruji to. Paham? Kayak kita ada korupsi, apa teruji nek ana dhuwit sak kotak ra korupsi. Pemene dhuwit gedhe dhuwit masjid kadang ke korupsi. Iku nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu itu ganjarannya double-double. Ya mau kayak canom mau gara-gara mpun siap zino, mpun karek ngelakoni zino, dialah itu termasuk uang sing langsung fi dzillihi yauma la dzilla napa illa. Mbon terus kula terusaken sing masalah sosial ya. Rabbukumul ladzi yusjilakumul fulka fil bahri litabtahu min fadli innahu kana bikum rahimah. Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, Rabbukum utai pangeran sira kabeh. Pangeran nggih pangeran dat sing wajibin wujud. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing marai aku iso numpak pesawat ku Allah. Sing marai iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Jadi Quran juga ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita aja eling Rabbukum bahwa semua ini faktor Rabbukum. Kula gadah contoh misalnya sampean numpak kijang, numpak pesawat. Itu kan kita diajari berdoa subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Ya Allah jenengan maha suci sing iso ngatur pesawat, ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni subhanalladzi sakhkhara lana hadza, tauhid jaga. Tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean nggak baca doa itu, secara mental nggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota atau wong nasionalis, nembe kroso. Misalnya sampean wong teknis, wah wong Jepang hebat tenan, gue mobil canggih ini, suwaya, wong Islam bintu-bintu, numpak kijang kok abe ngenyek wong Islam, mau kowe numpak pesawat, hebat tenan ya penemu pesawat. Sayang wong Islam rai. Ya memang kita ngaku yang menemukan pesawat orang Amerika, misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang. Oke, kita kalah, kita sebagai pribadi kalah. Tapi daripada kowe ngelem wong Amerika, ngelem Jepang, apa susahnya ngelem pengira. Iku sing gawe wong Jepang malah paham ya? Sing gawe wong Amerika. Mboten sampean kula latih bahwa untuk melawan setan. Setan itu pinter cara nggodho sampean. Dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika, mobil sing gawe wong Jepang, tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi. Artinya interaksi hatinya sama kan ada makhluk. Betapa hebatnya wong Jepang, betapa hebatnya wong Amerika. Akhirnya kue sering ngelem Amerika, ngelem Jepang. Sementara hatimu ketutup ora iso ngelem Allah Subhanahu wa taala. Paham ya Mas? Tapi dengan kita muni Rabbukumul ladzi si pangeran sing ngatur segara. Pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0,% dari unsur naiknya pesawat itu. Kalau buatan 0 sekian persen dia, wong teknologi itu mau koyok dakon. Koyok apa? Dakon. Pangeran tetap penyuplai terbesar. Misalnya pangeran ketemu mbek penemu sing pesawat. Aku canggih, periksa gawe pesawat. Sing mbok gawe iku apa? Ya wesi tak rangkaiane wesine sapa. Misalnya pangeran takon.
wesiku. Ya tapi aku sing iso ngrangke ora aku takok wesine sapa sih kok ngrangkene sih. Ya wis cara pangeran ya wesiku. Lha tapi sing ngrangke aku nganggo tangane sapa? Tangan gue sing gawe tanganmu aku. Terus mbok terbangno ning ndi? Ning udara ya udaraku jare. Artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, iku mbok tenan mbok ora. Nah anak pangeran final utekem lho sing gawe ya aku pisan. Artinya nggih, doa subhanallah di sakhara lana itu tidak main-main. Doa ini mengawal tauhid kita. Paham ya? Mengawal tauhid kita. Begitu juga perasaan rabbukum walladzi yusilakumul fulka itu yang ngawal tauhid kita. Ora kok rutinitas bocah-bocah niku. Nah, kula malah jarang maca, tapi hati saya membaca. Itu juga bisa melawan setan. Ini balik ayat ini ditulis sausé bakas setan. Termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertaut total secara tauhid. Ada yang bertaut dengan makhluk, setan duwe ruang. Setan gak ada apa? Akhirnya mau numpak kijang. Gaweane wong Jepang pinter-pinter. Wong Indonesia pinter-pinter. Pamane wong Islam ora tau ono sing ditemukan. Akhirnya dosa tok, dosa grem. Dia tetap raja di wong Jepang, dia dosa gremang. Niki alamnya dadi niki apa niki pesan kula pokoke nganggep setan itu biasa mawon. Nggih biasa. Artinya biasa mboten usah berlebihan kayak cerita-cerita tentang syariat godane setan ngene mboten usah. Kita pakai tauhid saja. Ini pakai apa? Tauhid. Misalnya kita bojo judes, ora usah nyesal ya Allah Gusti kok di bojo judes itu dosane apa ya ora usah. Nggih biasa mawon. Nah iso guyu tok ya kelainan. Wong kok ora iso judes. Tapi nek judes terus ora iso guyu kelainan. Mosok sarap jenis napa? Judes tok. Nggih pancen ngoten. Syahidaku annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Jadi semua kejadian ini kita tinggal bersaksi saja kalau Allah itu ala kulli syai'in qadir. Gampang, pokoknya delok ngadepi setan itu gampang, mau ngadepi gampang. Asal kita perasaan abdiyah, perasaan ngerasa ubudiyah, ngerasa kawulane sinten Gusti Allah. Ada sampean transaksine mbek makhluk, setan masuk. Misalnya ngoten di bojo judes atau di tonggo jahat, salahku apa kok dia nabi aku gedeng. Padahal dhisik tau tak rumat ngene-ngene. Kowe kontra ambek makhluk. Coba kalau kamu kontra ambek Allah. Allah gawe tanggaku saiki ra seneng aku. Allah gawe bojoku saiki ra seneng aku. Mesti ana hikmah. Mesti pikiran pertama iku nek muni Allah mesti ana hikmah. Akhirnya transaksi mbek Allah, ya Allah. Kok bojo kula judes kaya ngene apa? Nak saya ini jenengan tambani nggih tambani, nak saya ini ilang nggih kersane napa? Hilang. Tapi kan setan tidak punya ruang. Yang penting setan kemudian tidak punya apa? Ruang. Mergo kowe ibadi kontra ambek sinten? Allah. Lah setan paling susah ngadepi wong sing setiap ono kejadian kontra ambek Allah. Sebab itu ajaran Islam alladzina idza asobatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah itu harus kematian. Setiap ada masalah dia bilang inna lillahi kabeh wa Allah. Iku setan paling nyoro. Tahu Kanjeng Nabi uplike kapundhut, uplike mati uplike. Kan Kanjeng Nabi muni inna lillahi wa inna ilaihi. Terus Aisyah protes, innaha narun ya Rasul. Iku trimo uplike, innaha misbahun. Terus kullama asa al mukmin bahwa musi biasa. Kula tak latih tenan to. Ya makanya untuk memiliki bercitra setan diwarai secara hukum ekonomi kita butuh laut, tapi tetap keyakinan kita Rabbukum alladzi yusjilakumul fulk. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan teman-teman mulyakna sapa ingsun apa atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddalna tegese ngutamano ingsun apa
Bani Adam ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, tai pengetahuan. Wanut kilan isane omongan dialek. Wa tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk. Wa tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke. Wa ghairi dzalika lan saliyane mengkon-mengkono ilmu lan nutku. Wa min hulan iku setengah saking takrim bentuk kehormatane Bani Adam. Taharatuhum utawi sucine Bani Adam. Suci badal mauti sause mati. Mboten dianggep bathang maksudnya. Wa hamalnahum fil barri. Wa hamalna lan muat sapa ingsun. Maksudnya ngekeki tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan. Tak tumpakno alat dawa bi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan. Wal bakhri lan numpang ning segara alas suburi ing atase pira-pira kapal te prau. Wa razaqna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minato ibadi saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamano ingsun hum ing Bani Adam. Ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh miman bayane saking apa wae kholakna kang nyiptakno sapa ingsun kalbaha ini ka pira-pira rumangkang pira-pira kewan wal wuhusilan pira-pira kewan sing galak sing liar ingsun ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan faman mongko teman tengene lafat man kholakna mimman kholakna iku di makna memah au ala babiha utawa ing atase babe man watas malulan mengkuwa peman al malaikata ing malaikat wal muradu te perkara kang den kersano iku tafdilul jinsi ku ngutamakno jenise manusa ngalahno jenise malaikat mboten berbanding individu mboten wala zamulan ora dadi konsekuensi ora dadi keharusrotihi apa mulyane sebagian individune manusa idhum katib afdalul wa utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi. Uskur ilinga sira Muhammad ya manatu ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa. Tak undang di imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin. Nabiyihim tegese nabine kula unasin. Fa yuqalu moko den ucapno apa ngene ya ummat fulanin he ummate fulan. Au bi kita bi a'malihim utawa tak celuk kelawan catatan ngamal-ngamale anas. Fayuqalu moko den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapian sahibas syarri he wong sing duweni kaelekan wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat faman mongko te sapane wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kita bahu ing catatane man biyaminihi kelawan tangan tengene man wa hum teman kasuada pira-pira sing bejo ulul baso iri tur kang duweni pira-pira mata hati duwe basirah fid dunya ing dalam dunya faulai kamangka te mengkono-mengkono man ya qauna iku maca sapa man kitabahum ing kitabe man wala yuzlamuna ora den ngani kaya sapa man yung sunat kese ora den ngani kaya sapa man min a'malihim sanging pira-pira ngamale man fatilan kelawan sithik banget ekot drokos rotin nawat sak kadar kulit arine biji kurma iki kono nak manani kulit ari te kulit ari waman disapane wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya fi dunya tikse ing dalam donya iku ama iku picek utawa ora roh anil haqi sanging barang hak wong sing zaman ning donya picek fa wa mengko teman fil akhirat ing dalam akhirat iku ama iku luwih picek antori kotin najati sanging dalan keselamatan wa qiraatil qur'ani lan maca Qur'an wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arahe adu tegese luwih adu apane tarikon apane dalane adu saking hak wa nazala fi saqifin wa qad sa'aluhu ayu harrima wadihim wa alahu alaih niki sak kodia niki kula terangno nggih Bismillahirrahmanirrahim niki teng ayat walaqad karramna napa Bani Adam walaqad karramna Bani Adam ngendikane pangeran nani rujuke teng pangeran nggih niki
kaidah punipun nggih. Nah niki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala. Niki penting kula aturaken nggih. Nah rujuke Allah Subhanahu wa taala. Artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih. Karena istilahku mulyakno bani napa? Adam. Aku Allah mulyakno bani Adam. Sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti. Rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilah Allah. Berarti mulyane bani Adam niku mulya sing cara Allah. Terus mulya cara Allah nu sepundi? Nggih mulya cara Allah nu napa? Sepundi. Karena ada kemuliaan menurut manusia, misalnya wong sugih, presiden, menteri, orang kaya. Juga ana mulya cara ukurane sinten Allah Subhanahu wa taala. Nah ini rujuke teng Allah. Ini kalau terangaken. Ngendikane Allah taala Bani Adam itu tak mulyakno. Lan Bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan kendaraan baik yang darat maupun kendaraan apa? Laut. Dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat, sesuatu yang positif. Misalnya bergizi baik, halal, terus punya dampak positif. Namanya apa? Thayyibat misalnya. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna apa? Tafdila. Terus Bani Adam niku kemuliaannya di atas rata-rata makhluk yang lain. Ayat ini menjadikan ideologi besar dunia. Jadi rumah tenan iki ben sampean nak ketemu pangeran selamat ya. Iki pancen angel Mas ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala. Kula terangaken nggih. Niki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah nek ngarepe sampean ku gampang ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah sama tangkel, maksudnya sebuti Gus, maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi, sehingga punya tradisi nak di anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB. Masih tidak satu tapi pinter dua. Romolannya rata-rata kiai ku tentang KB. Niki kula cerita. Artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh produksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk. Misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya? Menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen, anak lahir itu membawa dosa, sehingga punya utang jasa sama Yesus karena Yesus yang menebus apa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, buat anak gendo, buat anak bajingan, lagi lahir precet, tetap yuladu alal fitrah. Dia tetap anak yang apa? Suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial. Ini mulanya benar ya, fasodaqallahul azim ketika Allah ngendikan kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten nggih. Contohnya ini pentingnya ngaji ngawak kula. Misalnya kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga dua anak pertama itu seneng, aku mesti mati.
Nak mati kudu ana sing terusno agama. Anak-anakku lanang iso terusno agama. Senenge ra karuan, ya bandingane agama. Iki pentingnya cuci otak. Paham ya? Nak wong kedonyan ki ngoten, duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe tuwegal. Jebule ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ngenakno mantuku. Bareng precat lanang senenge ra kuan, ora kelyo. Keli debek nilai-nilai dunia. Ya saiki kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah iki bayi apik larang regane nggih. Tenggene Pulau Kucing perbatasan Malaysia Kalimantan Pak wonten trafficking perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nah, gak pincang, gak picek, wah larang. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta di Kucing itu bukan kriminal prostitusi, kriminal wong nakal produksi anak. Engkau anak di napa? Gitu. Iya iki sing aramno wartawan ora pati setuju. Wartawan pancen dosa, penggane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap nopo trafficking itu pelaku-pelaku penjualan nopo anak itu. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu kanca akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuahi secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya nopo? Dijual. Belum nanti di Kucing, di perbatasan Malaysia dengan Budi Kalimantan Barat. Itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mulanya Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak. Asal anak iku dadekno banggaku. Iso mbok hitung to, misale anak 10 kere kabeh busung lapar banggane ning ndi. Jadi aja jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis itu sing ono banggane fa inni mubahin bikumul umam. Mboten iki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB, nggih rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas napa hidup yang lebih napa baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nih. Ben sampean ngrasa dosa nak melarat teman-teman ben ngrasa napa? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan, anaknya lagi lahir di asuransikno. Sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar, enggak pas tuwek 10 miliar, sehingga pas ABG puber langsung jadi bos. Dan Cina ini misalnya dia anak telu. Kue sing kiai musola langgar penceng ya dia anak telu. Anak lahir hamilnya wis diutangan, lahir ya ngambil duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musola berkompetisi dengan dari lahir wis duwe asuransi. Kowe ini sinau tenang nanti jadi pakar ekonomi.
anak yang ini kan bisa saja karena radhi duit kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lu kalau ngomong boten nuruti nafsu boten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai harus berani membentuk zuriatan thayyibah. Zuriatan thayyibah itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lah niki perlu dingerteni santri-santri. Saake Quran, aku ora ndek warisan saake napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. Yusikum wa fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain fa in kunna nisaan fawqa snataini falahunna sulusa ma tarak wa in kanat wahidatan falahan nisf wa li abawaihi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma antaraka in kana lahu walad. Wae Quran bakas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Jong, nek anak wedok sitok untuk separuh. Nek anak luwih sakmene untuk 2/3. Diwarai carane bagi jebule dibagi ra ono. Paham ya? Saiki Qur'ane napa mboten sakit. Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok ngaji faraid, tapi ra iso dipraktekno wong ra ono sing dibagi. Lah lha opo direwangi ono gawe aslul masalah, ono raut, ono aul, ono damil fu, ono sulus bak. Jebule ngledek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan, bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing di'afan yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anak Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane. Mitoni duwe utangan, kelahiran nganggo duwe utangan. Lho tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kon apa terserah, pokoke anak kula saged mangan. Ya ini memang takdir. Tapi kita sebagai mustahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kula gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kula pernah seminar di Jogja itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin Pak Baha uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang. Allah punya sunnah, barang halal pun bisa tumbuh. Saya ini misalnya, ini bedean gitu. Cina anaknya lahir precet misalnya, di deposito no 1 miliar. 1 miliar ini akan tumbuh besar, karena deposito punya Pak Kaji sing sugih di 1 miliar, di toko no sapi. Kabeh. Nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar, 1 miliar untuk sapi kira-kira. Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat dibanding pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok Gus barang halal iso ngalahno barang haram. Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere duwe deposito mau 1 juta. Demi anaknya di deposito no. Bungane 1 juta kira-kira sak wulane mau 8.000 napa 800 niku. Pinten? 1.000 nggih, 1.000 nggih. Sekira-kira 1.000. Kowe Pak Kaji utawa ora kaji petani, duwe dhuwit 1 juta anak mrecet butuh kono pitik. Kabeh padha kabeh nggih. Kira-kira bungane dhuwit 1 juta ning deposito ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter putih. Banter pitik. Lah umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal itu napa? Lho kula nu sering diundang pakar-pakar seminar tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kalau pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka, ngerangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Dari kula sering diundang
Misalnya bareng profesor, jadi podo utek waras sih, maksudnya ini buatan repot. Cara gawe rumus buatan apa? Buatan repot. Kalau mesti teko nak diundang ngoten nih, karena jelas ya paling orang 6, orang 8 enggak lebih. Gue bilang pinter banyak diangel loh, maksudnya lu banyak. Udah puang pinter yang waras yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif, misalnya selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya ada beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank, itu bodoh. Perbandingan apa? Mestinya cara bandingkan kita ada usah bank dengan bank. Paham ya, wong deposito ono 1 miliar ning bank yo mana, ditukokno sapi 1 miliar kok ternak nggih napa mana. Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya, tidak napa. Lan badhe ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Saake anake wong dolim iso kompetisi secara sehat. Mergo wong tuane mikir tenan. Lho anake santri sak enake dhewe ning rumah. Kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua. Piye le didik agama. Lho kula nate melarat lho. Saya sampean jangan kira kalau saya tidak pernah masuk. Saya pernah melarat. Tapi kula riyen ndonga teng pangeran, ya Allah, saya tidak bisa, tidak boleh menterlankan anak. Kula agar maca ayat Faro itu izin ke pangeran. Gunane apa ana ayat Faro? Nak mati bludas. Terus bludas malah sing ngelepas jenazah mesti nak wonten hak adami dihubungi keluarga. Ora duwe tirkah jadi hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten apa? Sopan. Padahal bayangannya Quran mati udah tirkah, anak tirkah dibagi. Sampai Nabi ngendikan idza mata ibnu adam ingkoto amaluhu ilamin salasin dimulai sodakotin jariyatin. Tapi nak rada sodakotin jariyatin ya mata tenan, ora ana ilamin salasin, ora ana sodakotin mata beneran. Padahal jelas-jelas ning hadis ilah dimulai ilah min salasin apa? Pertama apa? Sodakotin jariyatin. Jadi kayak menak mati, kepingin ora ingkoto amaluhu, kepingin ora putus, kudu dimulai duwe sodakotin jariyatin. Au ilmin yang tafa'ubi malah ora, wong alim ya ora. Paham ya? Awaladin solikin, nak ora duwe sodako jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engkok ngaji dititipno wong. Misale mondok ada buat titipno wong iku, nah, tepakan kiai ini kedonya perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho bapak kula nurin, kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho coba sekarang sampean lihat. Pengedaran narkoba itu dimanage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak dimanage secara tertib. Ngaji sak beri, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Itu dakwah kok ngenteni diundang wong. Nah, ana sing ngundang nggih mboten buron apa? Dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak terima. Mergo ora kelompoke dhewe. Mau apa-apaan. Ya kalau marah itu, ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane Robbi habli miladunka zuriyatan apa? Thayyibatan. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan kok. Tenumannya dari awal wajah itu mesti melibatkan di amwalikum. Harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirkah ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset apa? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat radhe popo blas mareni, mun ngantil kula niku mareni. Napa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam, karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedhus guru ya akan berkembang.
Mulanya saya bilang para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar tuh kadang kumpul tuh kan begini ya, bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim apa syariat, sehingga sing dihitung reputasi BRI banding bank muamalat, reputasi BNI banding bank BMTIM. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi Pak lagi. Sapi, belajar sapi 1 miliar ini ngomong penggemukan tok cepat suka. Wes banding paling sial, paling kecepet sitok mati, paling banter. Nah, kecepet mati podo, dan di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kalau bank Senturi, ngoten kan ya apa? Bangkrut. Ini penting kalau aturakan, karena dzurriyyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim ini rumah agen. Nabi Ibrahim ketika ndakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi sar'in inda baitikal muharram. Terusane sebuti, Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat samarat. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong ya Allah supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz setunggal ki wonten teng surat Baqarah. Rabbij'al hadza baladan aminau warzuq ahlahu minas samar. Apa Nabi itu kedunya? Apa Nabi itu materialistik sehingga setiap kali donga mesti ngelibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup, pasti apa? Sampai anak Julius benas sajdatan yang diwari warzuqni, orang Rabbi firli tok, Rabbi firli warhamni wajburni, jangan apa? Warzuqni. Sing biasanya nak ngomong ra di dhuwit oleh ngomong cokol-kolah fase warzuqni. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sampean tanya, bandingannya gimana Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron niku. Sing numpak cawu ayu katokan cuwekak mbluwodor, supire iku mantan santri wetunan. Nak diundang pas sholat dienggo sentak-sentak. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik. Artinya dimulai dari anak kita lahir. Dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak melahir, aku melarat misalnya kayak pitik loro. Coba pitik didol ke bapak rokokan. Itu kan lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah, nopo? Bisa. Kulo sering nangisi umat Islam. Kulo sering diskusi ngeten sampai orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Ini mau jadi titahe pangeran. Kullan numidduha ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbi. Ini ayat yang sering saya pakai saat seminar tentang kekuatan halal dan haram. Nggih, kula bandingaken nggih misale ngaten. Teng ayat niku kullan numidduha ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbi. Kebaikan dan keburukan itu sama-sama punya potensi rezeki. Sama persis. Yaitu tadi, bank haram punya deposito riba, ngasih lo duit akeh. Ternak sapi halal juga ngasilkan duit akeh. Jaringan kerja juga sama. Pusat prostitusi di Doli, yo ngasih lo duit akeh. Di situ ada becak ngetero hidung belang, ada taksi ngetero hidung belang. Karena 24 jam buka, ono warung mie ayam, mie rebus, soto Lamongan dan sebagainya. Paham ya? Artinya ya waron doni ngono kabeh golek rezeki di tempat yang 24 jam buka. Ngasih lo duit. Jadi misalnya ngono ditutup supir taksi ya kelapaan,
ojek sing mangkal ning kono kelabaan. Paham nggih bakul soto nggih napa? Tapi ya sama. Makamnya Sunan Ampel. Ya sama. Karena 24 jam ono ziarah, akhirnya taksi yo payu, sewanan bis nggih napa? Payu, soto Lamongan nggih payu. Gere tasbih kitab yo payu. Sama ning gone Doli gere napa? Kondom nggih napa? Payu. Obat kuat nggih napa? Payu. Artinya sama, sebetulnya dari segi teknis sama. Kebaikan juga punya pola yang menghasilkan uang, keburukan juga punya pola yang menghasilkan apa? Uang. Loh, konser musik itu ya podo ngasih lo duit panitiane ya badi. Kadang pengajian sing nakal-nakal panitiane iso badi podo. Sama. Loh, itu hebatnya Allah bahwa kebaikan sebenarnya tidak pernah kalah dengan keburukan. Cuma akan menjadi ironis ketika keburukan dikemas secara manajerial baik, sementara kebaikan dikemas dengan manajerial acak-acakan. Ini yang menjadi naif, menjadi ironis. Ya gitu, kados Hawaii, Hong Kong, wisata internasional yang ngasih lo duit. Sapa sih ras sepakat nak Mekah Madinah yang ngasih lo apa? Duit. Artinya selalu kita punya bukti bahwa kebaikan juga menjadi aset apa? Ekonomi. Paham ya? Tapi kenapa kita lembek? Pas bolak-balik ya menjen ngono-ngono bebas, ngene wong apik ora bebas ya. Urusan bebas mbek napa? Gak bebas. Kowe ternak sapi mbek turu-turu klunak-klunuk, ya wis ngasih lo dhuwit, mbok tinggal jamaah, mbok tinggal duha ya ngasih lo dhuwit. Padha Cina ngapa-ngap di deposito ya ngasih lo napa? Sama. Cuma ironis ketika orang-orang yang baik ini tidak berkompetisi secara kuat. Sakober. Sementara kejahatan bergerak kuat. Makanya dalam sebuah hadis Nabi ngendikan al-mu'minul qawiyyu khairun minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat itu lebih disenangi Allah. Sebagian riwayat khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat itu jauh disenangi Allah ketimbang mukmin yang lemah. Maksudnya kuat dalam menghadapi kebatilan, kuat dalam berkompetisi melawan maksiat, kuat dalam berkompetisi secara visi, secara program. Timbang mukmin sing ngapa-ngop, iso mangan piro-piro, piye meneh. Urip ning donya ngenteni mati kok repot. Kowe mati ra apa-apa wis tuwa, anak lagi lahir wis ra dipopo nih. Kowe kepengen mati suwayae, anak lagi lahir wis setengah mati mergo ra dipopo ora dipikir. Mulane ini harus jadi pengalaman gitu, bahwa makanya gitu, pentingnya ngaji kalian ulama ngoten gitu. Sebetulnya masalah agama itu tidak sederhana gitu. Tidak sederhana, dimulai saking zuriatan apa? Thayyibah. Dan zuriatan thayyibah selain kekuatan rohani juga dibina secara materi. Nyatanya Nabi Ibrahim piyambak saat Ismail diletakkan di Mekah, termasuk yang diminta adalah warzuqhum minas samar. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samar. Intinya termasuk yang dimohonkan Ibrahim adalah yang terkait dengan rezeki. Bon gini harus jadi pengalaman kita ya. Sebab niku Bani Adam ini menjadi terhormat kalau dia sesuai aturan Allah, yaitu halal. Dan di zaman akhir halal itu grogi dengan keharaman. Tapi grogi ini grogi yang salah sebetulnya. Mulane kula nu sakniki mikir ya, kados masalah pilpres, masalah pilkada, pileg, pemilu legislatif kula mikir ya. Sebetulnya PR-nya kiai itu gampang. Mesti diridani pangeran itu gampang. Bikin pola pikir masyarakat itu sehat itu saja. Sampai Anda harus tayin menyatakan dukung si A atau apa si B. Kula nu angger tahajud ngrasa dosa mbek pangeran ngeten. Sistem yang tidak bisa kita tentang ning akhir zaman itu kan sistem demokrasi, di mana satu orang satu suara. Nah kalau sudah satu orang satu suara, maka PR kiai, PR ulama itu hanya satu, menciptakan masyarakat sing cara berpikir Islami itu saja. Karena dengan berpikir Islami maka pilihan itu akan dijatuhkan pada calon yang lebih dekat dengan aturan apa? Islam. Ya saat ini ngeten, ini contoh paling gampang ya. Kalau sistem demokrasi kan satu orang satu suara. Misalnya jumlah lonte ning Indonesia 50 juta, jumlah santri 20 juta, itu menang di kira-kira. Misalnya jumlah maling itu 50 juta, jumlah wong saleh 20 juta, menang partai Malik. Karena sistem demokrasi suara lonte yo sitok, suara maling yo sitok, suara koruptor yo sitok, suara santri yo napa? Sitok.
Berarti untuk kompetisi ini sebanyak mungkin kita menciptakan santri berpikir Islami, masyarakat berpikir Islami, sehingga suaranya dia akan diberikan pada calon yang Islami. Mungkin sampean iso bayangno, misalnya sampean calon DPRD Surabaya, ada sering kampanye ngeritik Doli, mesti ngomong ramilah gue. Pokoknya ada kampanye, wah kalau saya menang saya tutup, wah mesti diceng. Ya sama. Misalnya orang calon presiden atau wakil presiden terkenal anti tahlil, wah serasido lah. Orang apa? Rasido. Mergo resiko ngadepi kaum nanti. Ada sing buat tahlil ora kok ora tau anti tahlil. Nah, sebetulnya dengan sistem demokrasi ini kan kompetisi terbuka. Sejauh mana kita menciptakan masyarakat yang cara berpikir Islami, sehingga suaranya satu ini ya diberikan untuk sesuatu yang Islam. Gitu, nah, dalam hukum Islam bukan mungkin toh demokrasi itu benar. Kalau dalam hukum Islam kan orang yang salah itu tidak punya hak pilih. Gitu, dalam hukum Islam wong nak fasik, misalnya lonte, WTS, bajingan, maling itu ora duwe hak suara. Mana ada hak suara untuk negara, ngawekno anak dhewe lu rasa. Gitu, hukum Islam wong fasik, kemana ada ngurusi wong liya, ngurusi awake dhewe mboten apa? Sah. Sehingga dari awal suaranya ini memang dihilangkan. Paham ya? Tapi dalam hukum demokrasi kan sama, kan orang nakal sama orang soleh sama-sama satu apa? Satu suara. Nah, dalam hukum Islam yang fasik niku dadi wali mon mboten sah, dadi wali anak dhewe mboten apa? Mboten sah. La wilayata li fasikin. Mulane lewat ngaji niki sampean kudu pinter-pinteran strategi. Mulane dawuh Abdul Qadir Al-Jilani, seseorang itu tidak berhak jadi tokoh agama kecuali punya 3 hal. Termasuk ilmal ulama, wa hikmatal hukama, wa siyasatal muluk. Strategi ngatur kerajaan. Gitu, dawuh Abdul Qadir termasuk ulama itu harus punya siyasatal muluk, ilmal ulama, wa hikmatal hukama. Nomor 3 wa siyasatal muluk, strategi kerajaan. Jadi wow, sampean bayangkan, nah anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Uang puber di aset 100 juta, merga ini kira-kira lah itu cek iso mlaku dangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal cek iso dangak. Sing anake Kiai Saleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong pas puber. Kok dangak? Takok piye ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Ora wis jupuk setar sampean sekedar mempertahankan hidup mboten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Dzurriatan apa? Dia. Mengenai ayat ini harus populer bahwa Quran itu takut sekali ada generasi sing dzurriatan apa? Dia. Jadi lewat ngaji ini sampean mungkin langsung dipenggali, terutama sing badhe kawin-kawin, sing wis kecelakaan, wis sing sudah baleni. Kita harus, apalagi sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Kalau tirakat mboten kudu sampean poso niku mboten nggih, misale sampean biasa marung boros gak boros mergo demi anaknya. Misalnya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek demi anaknya mbok investasi. Kan mudah, sebetulnya mudah kan. Ciri agama itu mudah, yuridu wa bikumul yusra. Kados kula ngeten niku mun gak ada anak kalih. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sampeyan anakku melarat minimal di omah. Kula di omah 3 4. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak-anakku 4 itu sitok-sitok. Dadi nek neng-nengan wis wae rasa omah kan bisa dilihat. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik buatan. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krono imane. Sing didhisikno masalah gawe omah.
Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor dilem Allah napa? Sahabat sing apik ku sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sahabat dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim. Ini ku ceritane sahabin pidina niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah timbang jenengan ning Mekah disio-sio pindah mawon teng Madinah. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat muhajirin. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenis tabawa'ud dar. Kuwi iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling tidak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Coba ustaz-ustaz ning desa iku, pikirane dakwah banter omah numpang. Kok nak rapat aja ning omahku. Nak mertamu aja jam sakmene pas ana IP-ku ana mertuaku. Waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nak dolan aja yamene pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene pas IP-ku nyetel di TV. Ora lara. Jajal om dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh sing wani lara iso apa mau-mae. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Madinah itu disebut Darul Hijrah, omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran, tabawa'ud dar wal iman. Nah kita sekarang itu lemah sekali. Kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, nyai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh disi-disi yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang tidak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho riyen sampean tak ceritani, ini kula cerita iki khas seorang alim, kula cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi napa? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat marat-marat iku nak tenggalep nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu karwane kok nak ngongkon. Perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir wis panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiku wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan fastaku maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh beliau betul semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u fastabiku fafirru ilallah. Firar melayu nama melaku melayu. Nah kita mboten senengane duwe filosofi alon-alon asal napa? Kelakon. Wah sing dolim dua antar. Yo keyak. Masuk adat-adat tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Enggak pas ngaji ngeten istiqomah mau jari MC mugi-mugi mlaku berarti lanjutkan. Wah ya repot. Wah bakas pitik jari pro rakyat, mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bakas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah, yo parah tenan. Mboten kula mboten nate guyon nggih. Pancen kula serius nggih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati 2 rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu dhaif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan cek and recheck secara ilmu jarhu wa ta'dil sudah dicek.
tapi wah semanten masih disolati. Saya juga sama, mungkin tidak se-ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah, karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah ini ngarepi sampean paling banter, sampean kecewa terus rasa seneng kula itu sepele, kula sepele banget. Ora disenengi wong biasa, disenengi napa biasa. Lonte sing seneng akeh mau nek kiai. Nah kula niku dalil kula sederhana, kowe dadi lonte ya ana sing seneng ana sing gedeng, dadi kiai ya ana sing seneng ana sing gedeng, regane urip. Maling gak is maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene yo duwe ikatan. Wong maling dhewean yo ora iso. Paham ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafirru, fastabiqu. Ndak ada yang bahasa kon mlaku mboten. Fafirru ilallah. Kanjeng Nabi hadis-hadis ngoten al-firor ya ibadah, ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tak hadis bin Nikmah. Kalau tak hadis bin Nikmah. Kalau niku duwe jamaah kata. Sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duit miliaran. Nanti tanglet kula, Pak Bah, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Bah dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat. Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah apa itu jadi amal baik saya Pak Bah? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu nggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nikah. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh Pak Kaji. Umpama ora ada di masjid, ora ada di madrasah, tetap daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh nabi metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, tuwa wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah nggawa minuman ngefly. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini, itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya, dengan sendirinya tangga-tangganya apa gini klub ning pinggirnya sungkan. Oh iku Pak Kaji soleh, begane maca Quran sungkan gini klub gitu. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampean di dunia hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedzaliman kemaksiatan. Niku seneng. Nggih Pak cocok. Kula nggih ra rugi, maksudnya dik 1 miliar. Kula nggih tetep derekno jenengan, artine eling akhirat ya. Tapi ki aja ki tomak, karena aku ra manfaat wae tomak nek mulane dadi kiai yo tirakat bal. Nah, cara kiai ra tirakat lha subangno pondokku tak go bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin niklab atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun guys, nak mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah betul napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tamat tuan tuh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tamat apa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji nggo tasbih. Nah sing duwe wong nakal mlebu metu rambute pilokan nggo gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita Pak Bah, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya, karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kula nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun Mbah Mat nggih. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula cek eling.
Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah, Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu murtranya Bakhil. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin beli tanah di kawasan situ. Itu dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah iku mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal enggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana taat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana taat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Ya sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggire wis serbung. Serbung ya rontok lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge basake ana santri nggo Alfia, ana ketunan mireng nggo Alfia, kesak-kesek. Pokoke walhasil masih tak bingung lah karongan ketunan. Lah anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warunge santri. Lah malah kiai-kiai komentar kiai kok kedonyan. Lah yo repot sapa wong drengki repot ora ro ijtihad yo. Oh, ora ana kiai sugih dari kiai napa? Kedonyan. Mbok ijtihad sithik dol pikir. Utake lho mesem. Mulai gampang suudzon lho. Cek seneng ya suudzon yo napa? Barang kiai sugih dari kiai napa? Lho kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi hitung-hitungan istihad, sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai pikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong go jalalain kurang asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misale ning kene kok ana wong sugih nakal, misale. Terus dia ini suasana nggawa gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggawa kitab sing isin. Mergo kalah kuat mek kelompok sing nggawa napa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat sing nggawa gitar sing isin itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Diambake tiyang sugih. Gus saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki nggih pondok putri. Lah kula ora kiai kok nggih pondok putri. Tapi ana syaratnya kudu mewah. Nah elek haram. Nah terus fatwa, nah elek napa? Haram. Lah terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak ada kok pol kulon, sing sitok tak ada kok pol wetan. Nah tujuannya apa? Wes pokoke anut ngono pokoke nek dadi lagi takok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kalau ceritane, sampean gak kudu ngalim. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di Pondok Timur, sorenya di Pondok Barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong melaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing isin. Nah, suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor isin. Ini hukum sosial. Lalu mandi tenan. Saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa karo antika minimal celana isin. Mergo kan kontrasi nemen. Mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Karo antika. Lah nek celana rada mirip to, gak jumplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Ya, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, kalau sama lebih cepat, lebih baik, buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah, wasari'u. Semuanya bentuk cepat, firor. Dan sampai khawatir karena ini kalau kampanye ya kalau sudah baik lanjutkan kan gampang itu. Ini pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad untuk guru-guru. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten tiang-tiang Blitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. Iki adol tanah kok nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina, atok ora kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham ya?
Kalau terus buatan gedeng Cina, buatan Cina sing apik nggih kata, yang masuk Islam nggih kata. Cuma efek kan ini bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non Muslim dengan dimiliki Muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tas. Saapi-api wong dolim to nggawa gitar ngalor ngidul, magrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah nek elek terus dadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting iki, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nanti duit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nek sampean ra sugih kaya kula misale, nggih santrine sing sugih. Nek sampean ra sugih ra dikanca wong sugih Gus pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ra dikanca wong napa? Sugih kok entek urip kok ya wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih, ajaran kula ngoten niku diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenan. Nggih Gus tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nah tak tukono tanah sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal itu menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri yang di tanah atau pinggir kota, sering kegodo. Artinya itu sangka tuku 600 juta, saya ditawar 2 miliar, sering kegodo. Pak Bah ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu, sudah naik tinggi. Itu coba benok. Wah sebenarnya betul kudu sing tuku luwih saleh timbang sampeyan, tuh udah udi. Kula niku krasa tenan nggih sawise ngaji kulan numiduha ula iwa imin atau inapa rabbi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki, Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilno dhuwit, kiai pengajian yo ngasilno dhuwit. Wisata Hongkong yo ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah yo ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul sing maksiat melejit. Ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Diangkat. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan nggih. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Yaiku ana presiden, ana umara, ana wuzara. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Iku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Sam Muawiyah, di Madinah, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara amburadul. Akhirnya kiai soleh ditamu nganti jam 11 bengi. Pak Kiai wapi, antamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai matek, ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasen kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Sing wong zalim ngatur negara tertib, tamu kudu prosedur. Ini penting. Ana sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis sahake ngandel aku nyai kuwi suwi. Susah dadi kiai ra tertib ku susah. Nah, contoh gampang kiai sing enggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apian, anggur wong bertamu. Padahal sing sering bertamu iku nek wis kendel bertamu ning kiai sapa wae ditamoni wong iku. Wong niku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Angger sing sering sowan sampeyan takono kiai liya terus lha iku ya sering sowan kiai iku. Mau iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine wis nek omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya aturan itu. Misalnya di jam yang memang jam menerima tamu, terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama. Coba bandingkan dengan zaman sahabat. Sahabat itu sowan Kanjeng Nabi nggih sowan. Tapi karena Nabi itu tokoh agama, takokannya juga agama. Misalnya ana sahabat sugih, takokane sepundi? Yas'aluna kama dza yunfikun. Nabi kula niku sugih. Dhuwit kula baleni malih. Nabi ku hubungane kenal manusa ning Allah Subhanahu wa taala, zat paling hebat.
Tapi manusia Mekah kepingin mengukur kenabian mau terima nak iso berhasil mengeluarkan air. Nak masalah ngeluarno air ora kudu nabi, tukang geologi ya iso, man hudhud nggih. Lah sampean tangklep, tapi Mekah itu tandus Gus. Kan butuh banyu. Iku mau klaim tok. Iku akal-akalane wong kafir. Nabi Muhammad teng Mekah itu sudah generasi yang kesekian. Wong sangka Sayyid Adnan mawon pun generasi ke-6 ke-7. Napa malih saking Nabi Ibrahim. Dan tidak ada sejarah penduduk Mekah mati karena kelaparan atau karena kehausan. Kalau baleni malih. Nabi di Mekah itu pun generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Artinya sudah ada kehidupan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa setelah ada Nabi Muhammad malah seakan-akan butuh air? Padahal tanpa Nabi Muhammad pun air sudah tercukupi. Buktinya sebelum itu ada kehidupan. Bobi carane entuk nyatane do urip bukan berarti tercukupi airnya. Nggih mboten. Tapi saiki ana Nabi Muhammad digawe ukuran Nabi ora ana iso ngeluarkan. Niku tak anut napa tak anut? Ngengel-ngel napa ngengel-ngengel? Nabi teng Mekah niku kan sudah generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Nah saking Nabi Ibrahim malah tak generasi keberapa? Toh mereka bisa hidup, bisa beranak pinak. Artinya mereka toh bisa menyelesaikan masalah air, masalah pangan. Kenapa sekarang ada Nabi Muhammad sing kenal nang Allah malah dipersulit, dijak bakas urusan banyu. Iku waktu gale misalnya kula kiai sampean melarat sedurunge kenal kula. Bareng wis melarat kenal kula Gus, kula dongakno supaya rezekiku jembar. Bareng gak mandi jare dongaku ora mandi. Yo kowe mulai dhisik wis melarat terus sedurunge dongaku ngobos kowe wis melarat. Saiki baru bunjuk dongaku sawangane mlaratem krana dongaku gak mandi. Itu mlaratem sedurunge kenal aku, paham? Iku perlu dicatet tuh. Jadi kok tulis ning buku mlaratem sedurunge kenal aku. Saiki bareng kenal aku yo donga mbok waca ora mandi ngait-ngaitno aku. Lho mlaratem agawan dhisik. Saiki donga ngobos iku memperlancar tradisi dhisik-dhisik ngono. Paham ya? Lho boten ini perlu dibahas ben wong boten salah paham. Sekarang banyak orang minta ijazah kiai bareng diwaca ora mandi wah dongane kiai ngobos nyatane rezekiku tetep angel. Lah iya angelmu gawan ngobos apa gawan dhisik-dhisik ya. Wong sedurunge ngobos wis kangen. Nggih betul. Senengane kok nyalahno wong liya. Waktu kali kejodohan aku contoh kowe tambah melarat. Kowe zaman cilik ya wis melarat, rong rabi ya wis. Lah saiki lek melarat wajar to, melarat dhewe melarat meneh gawa wong liya malah buyute napa? Lah iku ciri utama wong munafik, wong ra bener senengane nyalano wong liya, ngait-ngaitno wong liya. Nabi Muhammad itu saiki dadi nabi parek pangeran. Tapi wong-wong kafir Mekah nyalahno keparekane mbek pangeran nak ora iso buktekno iso gawe sumur. Iku padha kaya nyalahno kiai sing marai tahajud, marai salat mbok salahno mergo ora dadekno sampean sugih. Lan kula paling mboten purna ana tamu ya duduk karo sugih tamu tenan. Tak pisau itu tenan ben kula kiai Quran lah. Ya iki. Udah di rumah mati sugih tak nggo dhewe. Kiai urusane kenal manusa ning Allah Subhanahu wa taala. Nek yo wari tahajud tak warai. Yo wari salat bener tak warai. Nek carane golek dhuwit bener sampeyan. Nang sampeyan ana ngawure kula rapati ngawur. Ya biar tidak salah kaprah. Nanti kita akan ngalami kayak kasus-kasus Mekah. Iku wong kafir-kafir nganggep keparekane Nabi Muhammad be Allah dikomersialno, dimaterialno. Yaiku Mekah kudu dirubah kayak Mesir di Bengawan nih. Niku kecelakaan. Mekah itu mulai dhisik ya kesulitan air, tapi toh nyatanya bisa hidup dari generasi ke generasi. Lho saiki ana Nabi Muhammad kok ditugasno urusan banyu. Apa sedurunge Nabi Muhammad ra ana banyu kan ya ada. Mulane kula mboten seneng mbek pengamat-pengamat pondok itu melahirkan kemiskinan. Urung mondok wis melarat. Nak sugih bareng mondok melarat itu salahe pondok. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Malah nang mondok mergo melarat kok. Mergo sugih kok kuliah apa? Kok malah pondoke disalah-salahno jare menciptakan kemiskinan. Iku melarat gawan mulai cilik. Sedurunge mondok wis napa? Nah. Ngono iku salah kaprah. Iki mergo ngoten niku bolak-balik perkara kakean hijab uteke bab napa? Hijab. Mane kula nak masalah hijab ngomong nganti ndredeg. Maksudnya wong Indonesia sampe ampak katut-katut. Saiki presiden
Habibie loro kabeh, kok Mega jare cek loro kabeh, Gus Dur loro kabeh, Mega. Nek koyo kowe presidene malaikat Jibril loro. Umpamane laramu gawan. Mau anggere melarat jare salah presiden, salah bupati, ini salah lurah. Rupang saku zaman Presiden Soeharto sing sugih tetep sugih. SBY sing melarat ya tetep napa? Melarat. Senengane kok ngait-ngaitno mbek wong liya. Paham, ini penting kula aturaken, itu tradisi kemunafikan, ndak gentleman. Bahwa negara ini ada salah kelola, ya ada. Tapi bukan berarti per personal menyalahkan apa? Negara. Wong kula menangi Presiden Soeharto sampai SBY. Nyatane sampean dhisik sing dhisik sugih nggih sugih, sing melarat nggih napa? Sing raine ngono tetep ngono, sing ngene tetep ngene pancet mawon. Sampeyan ana berita pertumbuhan ekonomi ya ora paham, mergo nyangka ora tau tumbuh dhewe. Lah padha wong sugih-sugih ana berita negara inflasi, ekonomi lesu ya janggal ya. Duit kene kotake pirang-pirang, inflasi cek lesu. Sapiku ya pirang. Paham ya? Niki kula matur bolak-balik ya. Jadi jangan sampai agama itu dibawa-bawa ke masalah materi. Nanti ukurannya materi. Waktu gale teng tradisi kita masih ngoten. Bareng melarat kenal kiai, jika ijazah tetap rasuke jare dongane kiai ngopo. Lho melarat temu sedurunge donga ngopo suku wis melarat. Paham ya? Iku tunggale kowe mlaku, bareng mlaku entuk ontel. Saiki kowe mlakune mergo sepeda ngopo. Lho mlaku ora krana sepeda ngopo. Dhisik-dhisik ya wis mlaku. Cuma tepaan saiki nggawa ontel ngopo terus darani perkara on. Ajane sedurunge ya wis mlaku kowe. Dan ini kita harus berlatih cara berpikir untuk menuntun kita ke ilmu hakikat. Mulanya jari hikam fakru kadzatiyah, bahwa kamu butuh apa itu dzatiyah, sesuatu yang nggak bisa ditawar. Mbok ya sungkemainu pangeran, ora usah ngait-ngait tok mbek wong liya. Sehingga kita punya kenyamanan hidup. Orang ini iki ora kemproh-kemprohan ngene iki. Marat-marate dhewe jare kakak sugih ya ora nyapakati, iki Pakde sugih ya ora nyapakati. Lah kowe dhewe reso nyapati awak, malah wong liya kok nyapati kowe. Kalau Pakde wajib nyapati ponakan, perkara unsur Pakde. Mestine kowe dhewe perkara unsur kowe luwih wajib nyapati kowe dhewe. Paham ya? Kok malah nyalahno Pakde napa? Balik. Kalau orang lain bisa salah karena tidak bisa ngurus kamu, kamu lebih salah karena tidak bisa ngurus kamu diri sendiri. Utek lho, mulane uteke kudu diservis, dicuci, utek-utek drengki hasud. Nak kowe ra ngrumat perkara salahe Pakdemu sing wong liya, mestine luwih salah kowe sing ra iso ngrumat awakmu. Saiki kowe ra adus salahe Pakdemu pesalam. Mulane jari Imam Ghazali nak ngenyek wong percaya nasab, jari Imam Ghazali nak ngenyek. Wong-wong percaya nasab, jari nak Pakdene to mbah-mbahe wong mulya, dekne katut wong mulya. Dia percaya ngono perkara hukum khayal, di mana wong jari soben ditulung bae Pakde. Jajal saiki ning hukum materi apa wani? Hal yaktafuna bi akli abaihim an aklihim. Saiki misale bae mangan wis aku putune rasa mangan keluar dhewe. Jadi Imam Ghazali itu saged memprovokasi wong ben percaya amale dhewe ini saged. Dene nyontokno. Orang sering dalam kesalian iktifak bi abaihim. Orang seling dalam kebaikan iktifak ngalap cukup be bapak-bapak ya. Aku babahku wong soleh darah didongakno. Paling gak kecipratan sapa. Tapi apa mereka berani dalam hal urusan makan? Mbahku dhisik ya wis mangan, saya kira usah mangan Pak warak dhewe. Babahku dhisik ya wis ngombe ora usah ngombe kok ora yo seger. Jari Imam Ghazali. Betapa manusia itu dipek menangi deh. Kalau mereka berani mengasumsikan amalnya mbahnya sampai ke dia, harus makannya dia juga sampai ke dia. Mbah-mbahku dhisik ya wis kawin, aku saiki ora usah kawin. Yang bekar-bekar dhewe. Darnya kula cerita ya, betapa manusia itu mudah didikte oleh khoyali. Kowe dhisik ya wis melarat. Zaman Pakde melarat kowe ya melarat. Zaman kakak melarat ya kowe melarat. Lha saiki Pakde sugih, kakakmu sugih. Seakan-akan melaratem dengan sebab Pakde gak ngurus, kakak gak. Padahal sedurunge kakakmu sugih bareng-bareng larat. Saya kakakmu sugih kowe ngunsur melarat mergo kakakmu gak ngurus. Iku drengki napa drengki? Lah nek melarat krana kakak ngene bener kowe ndek sak miliar, dicolong kakakmu. Terus kowe saiki melarat bener melaraten krana kakakmu. Iku bener nang ngoten. Mboten padha melarate, cuma kakake mentase.
Lah saiki bareng kakake mentas sugih jare melarat mergo kakam gak gak. Podo Mekah itu sudah kesulitan air mulai dulu. Saiki bareng Nabi Muhammad ngaku dadi nabi para pangeran disalahno wong para pangeran kok ora iso ngrubah Mekah dadi subur. Lah itu tidak ada hubungannya dengan kenabian. Para nabi ning Allah tentu ngajak manusa melok para Allah. Tapi ojo kaitan masalah-masalah dunia. Mergo masalah duniawi ngendikane Nabi antum a'lamu bi umuri dunya. Luwe roh kowe urusan dunia timbang. Ini penting kula aturaken ini tesih sabab ya niki diurutno kalian Allah mergi tesih sabab. Bolak-balik mergo manusa sering didikte jenenge khoyali. Waham, asumsi, karepe dhewe, nuruti karepe. Ini penting kula aturaken lan nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi napa yang dua. Autakuna utawa ana matlaka kedhe sira iku laka kedhe sira apa jannatun perkebunan, bustanun tegese perkebunan. Min nakhilin saking kurma wa inabin lan anggur. Fatufajjira mongko mancurna sira Muhammad al anhara ing pira-pira sungai khilalah ing tengah-tengahe jannah wasatuha tegese ing tengah-tengahe jannah tafjiran kelan mancur tenan. Nabi iki dijak bakas ngoten. Utawa paling gak ngene lho matke dadi nabi Mekah dadi perkebunan anggur sing ning sela-selane ana mata air. Atus kita utawa iso nggugurna sira asama ing langit kamaza anta kaya oleh nyangka sira Muhammad alena ing atase kisah. Kowe gugurna ta nyeblokno kisapan ing pira-pira bongkahan meteor. Kita antek sing pira-pira bongkahan apa? Meteor. To ngene lho matke ora tak percaya terus langit tumplek. Jadi terus bar. Au tak dia utawa teko sira mat billahi ngajak Allah wal malaikat dan malaikat kok bilang hale depan-depan. Ngokang aku utusane pangeran, kali-kali pangeran teko gandeng kowe mat teke. Muqabalatan hale adep-adepan wa iyanan lan hale terang-terangan ketok mripat. Fanarahum mongko ningali kita hum ing Allah lan malaikat. Mulane sampean nek dadi kiai tak warai cangkem elek. Ngadepi wong nakal iku kudu cangkem napa? Kula sering ditakok. Gus Kiai kok ora jaduk. Kau gak jaduk. Cara baca tedah ya terus. Mung kiai kudune jaduk. Sing ngudokno sapa? Nek sing ngudokno kowe jaduk dhewe to. Mung kowe sing ngudok-ngudokno kok wong liya sing kon lakoni ya gitu. Kalau kiai harus jaduk, sing mengharuskan itu siapa? Kalau mereka ya mereka sendiri harus jaduk, yang mengharuskan mengaku dhewe atau mengharuskan kiai jaduk. Makanya jadi kiai itu jangan didikte oleh keinginan masyarakat. Kalau keharusan kiai harus sakti, harus dungane mandi, harus apa? Harus ini kata siapa coba? Kalau kata mereka ya silakan mereka mewujudkan sendiri, jangan nuntut orang lah. Mereka yang mengatakan harus gak pecus nglakoni dhewe wong liya kon pecus. Lah kok penak? Kok napa? Lah karepe wong Arab ki ngoten, dekne dhewe ya ora pecus nekano Allah baris. Ya ora pecus nekano pangeran be malaikat. Kok Nabi Muhammad dikon napa? Pecus kon iso. Lah ya nakalan dekne dhewe ora pecus wong liya kon napa? Untuk kali ketukaran di bujum wong liya kon ngandani ben kule kok dhewe ora pecus wong liya kon ngelok-melok. Nah itu ciri utama enggak kemandirian bangsanya. Makanya kalau kadang senang negara-negara modern, kita ini tidak punya kemandirian. Ngurus bojo cengeng, ngurus keluarga cengeng, ngurus tonggo cengeng. Senengane nglibatno wong li. Iku kayak kafir Mekah adat. Senengane wong liya sing kon kangelan. Wong liya sing kan apa? Kan. Kita tidak punya cukup gentleman kesatria bahwa urusan kita urus sendiri. Nah dari kiai teng Jawa niku lara nggih perkara ngoten. Kulo riyen kawin niku Pasuruan sange Yogya niku bis gambaran hakon seksine kan. Kawin kan iku dhewe teko dhewe. Ke kita ini sering dijebak oleh ukuran masyarakat sendiri. Mereka ngawekno anak-anake dhewe, terus gawe ukuran. Kiai nak ra teko gak ngergani aku, tangga ra teko ora ngergani ndekne, Pak D ra teko ora ngergani. Sing gawe takrif kudu teko kan ndekne dhewe, bareng mulya ra teko diabseni. Iku tak undang ra teko gak ngergani aku, iki tak undang ra teko gak ngergani. Sing ngongkon ngundang ya sapa? Sing gawe permainan iku ya sapa? Lah enake nek nak diundang wong ra teko penak, aku dhewe urusan sih. Penak dipek menange. Mari dunia rusak ngoten. Sama seperti kita nuntut pejabat, kita sendiri jadi rakyat tidak baik. NPWP ra duwe, bayar pajak ra gelem. Lah nek ana ratan elek nuntut. Lah kowe dhewe tau bayar pajak. Sepeda milih pedotan. Bangun omah ya ora usah surat mendirikan bangun.
Kita ini kan rakyat paling nakal. IMB ra duwe, NPWP napa? Wah, paling kecangkeman nek ana negara ora ngu. Lho kula kiai lah di NPWP. Karena saya gentleman, kula nunggu di mobil di STNK. Dadi saya elek-elek kula aja bayar lah, ratan malah urun kula bayar STNK. Lah sampean ra melok mobil, melok ngongkang nganggo ratan ae, Pak. Ora tau melok gawe. Gasap gitu, gasap. Paham? Cobalah kita berlatih fair. Ya, sesuatu yang kita haruskan ya kita sendiri yang melakukan, jangan orang lah, jangan orang. Nah aku mantep kiai dungane mandi, coba tuntun, bah dungane jenengan mandi, kula lampahi kok ngoten. Lah aku majibno donga mandi, lakoni dhewe, mandek-mandekno dhewe. Aja kok wong liya kon mandi. Iya kaya wong kafir Mekah, Kanjeng Nabi sing dibebani kon ngrubah Mekah dadi koyok negara-negara lain iku mah. Tapi mereka sendiri kan tidak bisa merubah. Lalu mereka yakin aku dewi raiso, Nabi Muhammad raiso ya wajar, podo raisane selesai. Selesai lah. Lalu misalnya, tapi dia ngaku Nabi kok raiso. Lu ngaku Nabi urusannya mengenalkan manusia kepada Allah. Lalu ikut Nabi Muhammad gagal, salahin Nabi Muhammad. Mergo itu sebagai tugas. Paham ya? Dan saat ini ngoten zaman akhir. Kerkecelok kiai wali tuwamune pirang-pirang tapi ora urusan maca tasbih maca tahmid wong yo dadi DPR yo buka toko kula sering sowan kiai-kiai terkenal tamu sakmono iki 90% urusan dunia urusan apa dunia kadang kiai ini gelem metuki terus terkenal kiai apian kula mboten purun buan ra tamu lah mari sumpek nggih kula tak niati paling marat paling banter marat teng Indonesia saiki paling banter kan napa paling kula bayangno paling marat paling banter napa saiki marat ora pati usum gejelek kula niku wong marat nganti urusan mangan sakniki niku wong paling marat niku ora urusan mangan paling banter gak di TV gak di CD nak mangan tetep selesai paham gini kula matur tenan nggih jadi jangan biasakan hal-hal yang sakral kayak agama dikait-kaitkan dengan dunia. Nah ngoten dunia rusak. Suwe-suwe wong Somalia kecewa mereka Islam tapi tata negaranya kacau balau. Kita sebagai Muslim kalah tertib dengan Italia, dengan Amerika nanti repot. Kalau agama dibanding-bandingkan dengan duniawi repot. Faham ya? Kalau bolak-balik matur. Agama itu kurangnya kebenaran sejati. Kebenaran sejati bisa sampai latih. Kalau sering seminar, misalnya begini. Orang yang pakar medis, pakar kedokteran itu tren umurnya juga 50 tahun, 60 tahun sama seperti sampean orang awam tren umurnya ya sudah artinya ilmu kedokteran juga tidak bisa menambah umur paham ya? Wong sing sugih di duit triliunan tren umurnya ya sudah sampai 70 sing kiri kok sampean mangan arang-arang ya awet nganti sakmono padha lah itu agama karena agama hanya kenal idza ja'alhum la sakhiruna sa'ata wala yastakbir trennya sama, semua manusia punya tren yang sama sing di duit triliunan terane umurnya ya suwida pakar medis, kedokteran ya suwida sing kere ya suwida sama, itu maksudnya agama kenapa sama? Untuk menunjukkan bahwa keputusan tertinggi tentang Allah Subhanahu wa ta'ala tapi manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri enak itu diung sugih apa-apa kesampaian ya repot sing ngomong ngono iku sapa bos kali-kali ngomong ini, dari suka lara kabeh ngalang itu ngurusi dunia. Enak aku tengok-tengok, bos kali-kali melarat sing sombong berarti apik. Bos melarat ngeluh, bos melarat napa? Berarti malah lara kabeh. Malah ketika ini Syaikhul Qadir wal faqir syakir afdalu min huma. Wong fakir kok tukang syukur wis ora ana tandinge. Fakir gaya niku stop. Fakir gaya ini berapa? Stop. Kudu ngoten panjenengan. Kula lah tak nikmati tenan. Kula yo rapati sugih tapi tak nikmati urip tak nikmati. Paham ya? Jadi ini perlu aturaken bahwa khayal atau hijab pada manusia itu begitu kuat. Nah, lewat ngaji ini monggo hijab itu dilatih dihilang. Dimulai dari kita percaya kalau makan itu menjadi sebab hidup tentu masih kalah dengan oksigen. Sehingga kita melatih terus. Nanti setelah dengan latihan ini keberhadiran Allah Subhanahu wa ta'ala akan tertanam di hati dan bertahta. Sehingga kita melihat dunia ini bisa melihat ilmu annamal hayatud dunya laibu wa lahu wa zina. Bahwa ini hanya permainan saja.
Nggih to, misalnya sampean masalah keamanan, misalnya kula sering enak seminar teng Jogja kula sistem keamanan manusia itu sama. Misalnya SBY karena presiden harus dikawal sekian ratus pas pampres, pasukan pengawal presiden. Ujung-ujungnya wedi mati, wedi ditikam orang. Kalau ujung-ujungnya karena takut dibunuh sama. Kue dengan kepikiran kamu layak-layak jadi aman. Justru dilindungi kepikiran itu mau. Kue turun yang gerdu ora ono minat mateni ora ono. Sama. Artinya akhirnya podo-podo selamat. Sing SBY selamat perkara dikawal, pergo kowe ora ono butuh mateni. Gak menarik ya. Padahal turunnya sak aplang-aplang ning gerdu. Tapi orang itu tidak tertarik udah bunuh apa? Mboten apa? Mboten tertarik. Masalah seneng nggih ngoten. Wong cilik ndek rokok saler ngopi nggih seneng. SBY untuk seneng kudu koalisi antar menteri, antar partai politik, bolete untuk seneng ae wangele ra karu. Kudu nundukno sembiring, nundukno Surya Dharma Ali, nunjukno ini itu. Ruwete Kak. Sampean senenge gampang online. Dia duit 2.000 orang warung wis bengak-bengok damai. Lah coba kalau kamu jadi orang miskin harusnya gitu. Kalau Pak SBY bisa seneng karena kepresidenannya, saya juga harus bisa seneng karena kemiskinan saya. Sehingga satu saat orang kok malah gue ngeluh terus loron sama apa? Kere gak iso manage kekereannya iku mari lo. Mari. Lho kula nate melarat kula nek mati. Harus dilatih. Mulane ngendikane Abdul Qadir wong sugih sing syukur iku jek afdol wong melarat sing sabar. Tapi paling hebat wal fakirus syakir. Wes fakir gaya itu paling hebat ya. Fakir napa? Gaya. Afdalu min Islam tuh entek semua. Jadi misalnya anak SBY Pak Yurabi wajar, anak presiden di bojo artis wajar. Barang kowe kiri, aku kiri so Pak Yurabi jos tenan. Butuh keajaiban untuk kayak saya Pak Yura. Ya anak SBY Pak Yurabi ku wajar, kalau anak Gus Dur Pak Yurabi ya wajar. Hanya saya yang butuh keajaiban. Mereka melarat ke Pak Yura apa? Rabi. Itu jenis al-fakirus syakir. Ini kastane tinggi. Wah, iso guyu kayak ngoten. Presiden iso guyu wajar, menteri iso guyu wajar, tumpakane mobil mewah dikawal. Mungkin ana sing ngawal ora ana apa penting gak dhewean mawon. Lha niku penting lho, ilmu-ilmu gini ini penting. Karena Allah itu suka melihat hambanya sing menikmati asarul nikmat, sing menikmati bukti-bukti rahmate Allah. Iku wonten hadis qudsi. Allah itu seneng nak roh kawulane seneng. Mergo nikmat sing dikucurkan. Tapi karena manusa kulino nyepelano nikmat, maka nikmat itu dihilang. Misalnya ngeten, nak cara Allah sampean melarat iso mangan iso ngombe itu nikmat yang luar biasa. Tapi kadang nikmat itu saja tidak kamu syukuri karena kamu ingin punya mobil, punya jabatan. Sehingga nikmat iso mangane kadang kowe paringi kange. Padahal Allah sering gawe contoh wong melarat iso mangan waras, sementara wong sugih stroke mangane lewat infus. Sebetulnya Allah itu sering bikin contoh yang paradok. Jare sapa wong sugih enak mergo kabeh mangan kesampean. Kalau orang kaya itu stroke, Allah itu tidak kurangnya tuh memberi ayat. Banyak orang kaya enggak nikmati kekayaannya karena stroke. Artinya kaya itu bukan alasan bisa nikmati makan. Kalau Allah maringi stroke mau apa? No cara dicek senengnya mereka di hotel sampean mangan segon seneng sampean. Ya coba ya kalau di hotel tuh penuh sampai 20. Menawa sing sugih mangan yo bingung ndi paling enak. Jadi cara direkam tingkat nikmati dia bingungnya menawa dhuwur bingung. Sementara orang sampean anane telo fokus, paham ya? Napa? Fokus. Jadi cara ditimbang senengnya banget. Mergo napa? Fokus. Nah, kono menune 20 dadi gak fokus. Cara anak detektore, di detektor itu mungkin tingkat senengnya seneng sam. Ya salam mesti lotok ngeluh, salam deh. Balik-balik uang mesti salahin apa? Salah itu. Orang mlebu napa wal fakirus syakir afdal minal jul. Autus kita sama. Aw yakuna utawa iku laka kedhi sira Muhammad apa betun apa mamil zuhurfin saking masdabin tegese mas. Autar kau to munggah sira Muhammad tasat tegese munggah sira fis sama ing dalem langit. Tasatu tegese munggah sira Muhammad fis sama ing dalem langit alas sulami ing atase tangga. Utawa ngene lho mat nak ngaku nabi utusane pangeran paling gak iso munggah ning langit.
ngono wae walam nu'mina lan ora bakal iman kita liruqi kamaring munggah sira Muhammad lauraqai talamun munggah sira fi ing dalem sama hatta tunazila singgo nurono sira alina ing atasi kita min hasanging sama kitaban ing tulisan fihi kang tetep ing dalam kitab tasdiq utawi benerno sira Muhammad naqra'uhu kang maca kita ing kitab utawa ngene lho mat ken aku nabi munggah ning langit terus teko nggo buku wae kudu sing isine jelas-jelas maklumat pengumuman nak kowe mandat dadi utusane pangeran oleh kurang ajar. Ya tuh kali kowe dadi kiai terus wong sing percaya kultus kula nu anyaran dadi kiai dites tenan. Jare alamat kiai di Mirah Bimo duwe jimat ini wah lara kabeh. Wong tarif dadi kiai kok kudu diake. Ana nek Quran hadis tarif kiai kudu dene apa? Akeh. Lalu kula mulai kiai nganti sakniki mboten nate kula nganggo akeh. Gara-gara niku kula nu mangkel. Kula nu diterkenal lho diake hebat. Ning tarif kiai kok urusan duwe napa? Mau menuruti masyarakat itu macam-macam. Ono sing tarife kudu di Istanbul, ono sing tarife kudu di Aceh, ono sing tarife kudu di Nogo-nogo sastra, ono sing tarife nak disantet ramandi macam-macam. Santet ramandi ora mergo kene jaduk sing nyantet lae ramandi. Senengane kok ngelak-ngelakno kiai. Santet ramandi kok mengirane lurus. Mbae dukun dhewe wis ora jaduk pas nyebul gak mlayu. Berarti ngobot. Ono kalane mlayu tapi si kiyaine jaduk. Sehingga ora apa Nah cara kula iso wae, cara kula anduk nyalano dukune ra canggih. Paling alamate gak akurat tuh. Sehingga formatnya gak jelas. Senengane kok nyalano kiai. Lah nak nuruti ngoten ra ono baris. Sekarang itu kita ngalami kayak kafir Mekah ini, takrifnya kiai itu macam-macam. Sale wong ape nyalokno bupati donga kiai bareng gak mandi jare kiai ning dongane ngobrol. Lagi ini dhewe ya GR salah pas dadi muni dongane mandi. Sehingga pas dadi dianggap Nah cara kula pas dadi lah kowe aja muni mandi. Nggih biasa. Panjen wae dadi bupati. Mergo nek ngunsur pas dadi donga mandi kok pas ramat dadi kowe dianggap napa? Apa? Seloro. Sarah kula takrif kiai ning Quran iki pokoke man ahsanu qaulan mimman da'a napa? Ila Allah wa amila napa? Shalihah wa qala innani minal muslimin. Kiai, ulama, nabi itu pokoknya wong sing ngajak-ajak ilallah. Titik. Kemudian manusia bikin tarif-tarifnya sendiri. Bikin asumsinya sendiri. Kayak kafir Mekah bayangno jenenge Muhammad ngaku rasul, tau munggah ning langit. Bareng ngono medun nggawa buku sing ana mandat nak dene sebagai Rasulullah. Walan nu'mina liruqika hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Murep. Mulane Kanjeng Nabi makan matur kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasulullah. Aku rak manusa sing dadi rasul, ora ana kaitane mbek terbang ning langit. Saniki niku ngoten zaman akhir saniki niku. Nak rifi kiai ku mbek asumsine masyarakat. Pemenah kiai gede saiki malah rusak-rusakan oleh masyarakat oleh takrif. Mboten kiai ini masyarakat kiai takrif. Kiai gede takrife sing bupati sowan. Kiai iki lho ketok, tapi bupati do sowan. Lho kitab ukurane bupati sowan. Kitab sing diridani Allah ku titik. Lah nek ora diridani pangeran minimal ya sing nglakoni perintah pangeran. Ora ana kok tarif kitab ku sing disowani napa? Kenapa masyarakat tahu-tahu bikin tarif gini? Sing disowani bupati, sing tamune akeh, sing gulane ora usah nuruti persepsi napa masyarakat. Kula nganti sakniki kiai yang besok teng pasar mbek anak kula. Pertama ada protes, Gus kiai kok ning pasar. Tak ben nganti sakniki. Iki ben datang pasar kita warung kula damel. Sing apine nek ben ora ya keben kok repot. Musara kula kiai iku wong sing paling bertanggung jawab ning proses beragama. Jika kita di pasar menunjukkan kesederhanaan, nunjukno ning nggone seneng ning Allah nggih pun. Kita ini sering didikte oleh asumsi-asumsi napa? Masyarakat kiai kudu wiki, ora oleh marung, ora oleh ketune coplok, terus ora oleh omongan kasar. Iku omongane napa? Masa kiai dikek pelaturan dekne ora usah napa pelaturan. Nek penak dekne. Senengane ngekek pelaturan napa kiai? Dekne bengak-bengak ora apa-apa, tapi nek kiai apa-apa, paham. Nah aku ora gelem ngoten. Kok penak dekne sing lara aku. Bento tapi wae cara kula kethu ora aurat, ora keturunan kira keturunan titik. Wong cara Islam kethu mboten napa? Aurat, ora wajib ditutupi. Keturunan utawa mboten nggih napa? Mboten kok. Lah nek gugur muru alo kiai santri sing model ngoten niku masyarakat model kowe mbok keturunan khusyuk ya tetep rapati seneng.
Wong sing awale nyoal ngoten mbok turuti lah wis rapati seneng. Mergo wong seneng ciri utamane gak kakek nyoal. Aku urip suwe bukan dani ya ngene. Wong wis tukang nyoal ngene iku mbok turuti lah ya tetep rapati seneng. Ngono misale ke mbok turuti ketunan jubahan kok Kiai Kemal Kemul. Mergo wong model ngoten niku wis rapati paham ya. Mulane ayat niki kudu mbok kombinasekno mbek juz 7. Nggih mbek juz napa? 7. Ngendikane pangeran